Mas Bus kono gak udan. Kan sore mau wayah maghrib mau. Maghrib lah. Maghrib mau anu apa jenenge? Terus. Karena ramati lampu gimana? Iki malah tiba para udan lagi iya bae. Ora kayak cedak biasane 20 menitan tapi ra gelem. Ini montong. Montong ya aku lewat montong ya ning bakul penyetan. Lah iya, lah makanya aku lewat kono ya ora wani. Tinggal Yeni kok, Yeni ngajak barang mana? Ya ben ngurusi aku wis gak apa-apa. Aku wis meneng ning kamu lho, mek klopo kuwi diseneni ora ya nyolong. Aku pengen tutuin ngono ya ora sapa ya sing klopo ngono kenal. Mampir bae njukuk ngono. Kira mendindi ba anu klopone. Aku pengen aku. Arep rumah barat kan klopo wae tapi ora klopo ijo. Jaluk Mas ning kono. Oke lah, mau rumah ngono. Aku nek dolan omamu lah, Mas. Oleh lah. Engko nek wedi ya, aku nek gak maca paling gak wedi ya. Nek aku nganggo hijab, nganggo maca mesti wedi cacile. Tapi nek ponanku dhewe wedi kok asmine ora aku maca. Lha iki lho klopone ndi ya, Beb. Tapi gas terus kandane hanya pewe ngene barusan iki lho, Tata. Bus rawani mokro ya terakhir Mas Bus iki ecek banget. Lho iki pelem ya apa, Beb? Cedok nyolong nek pelem aku wani aku. Lah nyolong barang. Ya Allah, pelem enak kuwi dipan karo sambel ya. Jalan 5 tahun. Nyolong situ bulan ya. Cara 5 bulan. Lagi apa? Jaluk cukup jaket dulu lah. Aku nek mulai serang balik kok iso mengkon cukup jaket. Ya. Bungi guys, sosokan awan-awan, sesuk nak prai pas waya aku prai Mas Bus prai. Apa tak parani tak jam mantenan guys, sama bikin kolak YM. Ya Mas yo. Kambing ya bujang. Ya Mas. Ye. Terus bikin video vlog kita makan eating. Alasan dia lah. Weh, ora gelem ngedip, ora gelem tep, ora gelem sanane gas wae iki aku tambah pegel aku. Ngedip lho Mas Lexi tok lho. Aku malah reneng wesan. Mung wacana tok oga iki tenanan iki aku pene mangan tenan. Kalau ambek Mas Blondo, ambek Mas Embus wis cah telu seru. Karo iki Yanto. Iya kan aku nih singgahan kan iso. Yo mangane nih singgahan ya Mas yo. Nih singgahan atau kau mamu? Wera rohnya begis kaya apa gimana. Omamu mbek singgahan gak ada to nek awan so. Nek awan yo ora, nek awan. Ya, nek awan ae. Dadi ini kan aku kok singgahan kan yo wis satu to, sampean ning singgahan aku ning singgahan bareng. Ini lewat mirip. Tetep yo tetep aku tetep. Nah parengan ae lho Mas. Neng parengan jere iki apa gimana apa ki? Astagfirullah ceng. Jere ya. Lah ya dagangan kene wae nek no mangan dagangan. Neng di nang andung omahe sampean ya padha karo anakku sing kaduan. Parengan lu parengan di Orang-orangnya sing gandal ora apa-apa wis jelas. Nek aku libur tapi sampean ya libur. Rencana kok isine? Isine wacana tok tapi. Ya, guys itu ben lah kok saiki ganyep gelem lho kok. Aja saiki ngesakno ngene dhek sakit piye. Ngene dhek sakit kene nyakiti aku.
perawatan pakai Ducar mau eling wong tuaku masuk aku dapat aku ya kayak orang aku Mas Bibi Anu ya kita cocok. Ya aku ya endang nyanyi lagu Arab sama nyanyi lagu Arab cocok modelnya. Ya tak kini cocok banget terus kini akhirnya nyanyi perpaduan ngono ya Arab kini wis kayak wong Arab apa yang genah. kok iso le aku cemen yo wis wong bengi ngene kok Gila jakete sapa? Kuwi ngangkon wae ki jane bagian opo lek kuwi? Aku pegel aku. Ecek bus yo, ecek yo ben. Aku juga deh timnya yang karena kalau nusul ning Sadayu deh. Guys, padarane dilah aku tek kalah Mas Lexi kira belum tenan. Oh, titani Mas Lexi we jahat emang. Karo dalane to piye kowe? Kok iso? Dalane elek guys, dalane iku anu montongku kayak hutan guys. Ini aku dia gak tega. Bukan nyusul kok nuruti kowe tok wae ngono, ngangkon tok. Lah iya, gelap. Nanti kita agenda wae aku deh. Agenda pas wae aku gak main, Mas Bus gak main, aku mau. Iki lho, siapa ya bener lho. Komen gas ayo ku lho melok jak mat bumbung ku lho. Banyak. Tapi ki lho beb kan mulai lah cepet dari badan dari badan kalah karo Yanto kuwi Bus. Lho Yanto main di omah Singgano. Yang tuh main singgah. Rambarani lanang lalah. Hanya pengen ini kok. Gak apa-apa mas siarane karo wong ngkor. Kono galar. Nampak iku kamu lanang. Ini no macet. Nah, nanti kita ketemuan. Ketemuan. Nanti kita bikin vlog. IM vlog makan-makan. Ya Mas Bus. Yo Sauri toh Mas, aku ngomong rambut sauri. Yo wis yo ngono kok. Aku mau yo nggih ngono lho. Nggih. Nggih Bu Ketua. Dek sebel dine ora lanang. Ayo ndik lho bejamat punggung lho. Saiki kene melok lho sing gas-gas. Ngono kok ngakon budal anjing ngono. Wes ngono ae mbok kepetmu jarno ndek mangka yo awakmu dikongkon anu le pambek wong liya le aku jute yo gak gelo. Lah asli gelo ada nak gelo apa? Aku ora gelo. Paling nomor blogger. Kejar satu cowok lagi bilang waktu satu cowok terus. Blogger piye? Kakak. Ngono kok. Ngono kok maya-maya. Jodoh nguli wae Bos. Gak telek pitik ya. Enggak telek pitik kuwi paling penak. No, aku tak nganu kono teko Satayu lapne yo. Padu iki ya. Ya. Mas. Tenan yo. Cepat ini sih, dadah. Dadah. Pesannya apa, Mas? Pesannya apa, Pak? Hati-hati. Hati-hati di jalan, nyetirnya ke depan, jangan ke belakang. Masuk ya neng ke belakang. Gendong. Mundur ya iso kok iso piye kok. Ya wes, ya aku nyetir sih. Dari teman-teman kok lanjut nasi dulu. Nek wes teko sate ayu, tak iming-iming ya sate wedhus. Ayu boleh kok sate ayu gopo sate ayu ora ono kok. Sate apa? Sate banyu mati. Banyu langsir lho, banyu langsir tujuan. Sate gas tonggu iki adoh iki yo kes gas gas wae. Anu to, sampean buka Google dono iki lho sate ngono. Ben ro. Wes, aku medun sik, sim sik yo nyetir. Ya, Jim, ya nak Jim. Ya buka no ya. Assalamualaikum, dadah. Salam.
Ret. Muat pasir bus rawani parani alah. Di buktine. Kowe lho ngangkon tok kuwi lho. Kuwi bagian apa lejane kuwi? Aduh gas. Gip singo, ndi nak gip singo budal aku lagi kok. Oh, gip singo budal iki kok. Kenal gip singo, ngono yo mangan. Iya, ngono kono mangan wae ora budal iki lho. Wis ora enggak budal ya. Paus loro wis. Ngomong aku lho paus loro. Paus sing paus kuwi yo sing paus orka. Paus sing gedhi. Yo. Itu wae nek gedhi. Benceng. Aku lasdal. Mas Bus, ACC itu apa oke? ACC itu apa ya? Aksesoris. Halo Mas Utomo. Masih Mas, mangke mam. Halo. Dari mana Mas? Dari Grio. Mas, ACC ya kecil. Oh, ngono, deal. Itu penonton tuh orang aku ki. Terus kena batasan. Ayo, kena pembatasan. Ngomong urung wis rokokan kok ora kena pembatasan. Lah iya. Aja wangi aku cah. Sampai gawe alarm aku mosok pengen delok lab kuwi sampai gawe alarm ki. Wong lab yo ngene iku cah. Apa kuwi? Aja wangi daftar cah mosok kalah Mas Utomo ki aku. Malah ada di dia kok lab dia mungkin di kolab kelab rasa sih dulu. Alah, wakil itu. Lah. Sampai di tap kok. Iya Mas, aku yang gawe alarm. Ya Allah, mosok ke yang belan-belani sampai gawe alarm toh. Jaring Bus. Jaringnya wis ilang. Permangan aku kemang permangan bakso malah nek ora iwak kok bengian jaring-jaring perkara lek iwak ya bengi. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Cah wangi. Tap cah atau gift yo ndak popo iki. Los. Tahu ndek Kediri enggak? Tahu Mas, tahu. Kediri itu kira ping 3 malah mau kira aku tak tahu nih Kediri aku. Wis tak follow dong. Oke, Mbak, terima kasih. Tewu sapa sing tak tewu ku lho sapa? Bondo kon le nduk kulon dalan ora men brak-brak kene lagi lho. Kediri di Mas aku ndi kelut sawi bolo. Nek kelut delok gunung Mas yo. Ayo Bus, nanggae sepatu. Jalan kaki aku. Sampean kok lucu, atuh kok so lucu barang. Boneka ya aku ki, makasih burung kecil lah ya Allah. Ndok kon lip ning dalangan sawah ulo 3 tahun. DM. Oh, sing gelem ulo 5 tahun lho ngono ki yo. Mas sing gelem ulo 5 tahun. Gelem ulo 5 tahun. Gak lihat. Live Java. Serena aku kurang keturun ora lab malah. Ndok ora ngantuk to, ora ngantuk iki pemula ganduli jak live ngene kok. Ndok suarane seneng sondorek ora yo lumayan. Tarke Mayan Bus, ya mau iya lebas ya ora bas aku. Terus sing delok cah aku papat telu malah mudun terus ya. Keturun apa nuroni? Keturun aku keturun. Biasanya bar mati turu aku. Jatah dulu ya.
yang meniki lagi. Bagi live dewi lho, untuk pan ono karnaval son ora enek genane, yo mbon esuk iki karo. Sing dibuake Mas Cak, Lexi, takut Mas takut Titik. apa, Terima Cak? kasih Mas Titik. Takut. Mas Gembel Elit, terima kasih. Arya, Yo, Cak. Mas Arya, terima kasih. Mas Tolong aku, Cak. Yanto, terima kasih. Capca, terima kasih. Semuanya terima kasih Mas D. Terima kasih semuanya. Takut Mudah-mudahan rezeki tambah lancar. los. Mam, sik Mas. Urung lesu aku permangan. Yo, sing takut los. Tetep tak jawaban nek roh. Karena iku sing digawe sore iki son karnaval juga ya, Mas. Iya, son karnaval juga. Ora wani ulo, Bus. Blondok rantu ulo, blondok. Mas Rio wong di. Mas yo takok Mas Rio wong di ngono jere. Blondok sopir yo, Sunat sopir. urung kowe. Yo, sunat to. Tak gede kok. Semanding lho, Mas. Yasmin on. Mas Rio Mas semanding. Endi? Lungo ora nek Mas Rio semanding. Oh, ya dinten yo. Dilaku. Semanding ngomah, mau semanding opo iki? Jangan. Oh, apa dong? Lu ora pengen nyoba nang mantu. Siap. Ketua. Ketua nak mantu hati-hati. Oke, siap. Wis polo yo. Sun barung sun. Mas Lexi sun sing wis gigi. Monggo sehat-sehat kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.